Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanggal 1 Februari 2026. Nyuwun tulung niki jenengan gawakne. Nyuwun tulung nggih jenengan gawakne. Nggih, nyuwun tulung jenengan gawakne niki Bekni. Nyuwun tulung jenengan gawakne niki. Mbak Pon. Mbak nyuwun tulung niki jenengan gawakne iki. Ajenge jalan sehat. Jalan sehat, nggih. Nggih. Ya. Sek peteng jam 5 jam 5 sek peteng dedet ki lho ra ketok. Kok jenengan ning mburi dhewe? Satpam. Macam sono. Ngenteni bare jadi Pak Mujiono. Wong sing ijen, Mbak. Aku kok ijen. Awan. Oh, rewang, Mbak. Oh, ora apa-apa awan. Ini ketok tapi ya peteng enggak. Peteng. Apa-apa iki jalan. Jam 1 toh? Ha, Mbak? Jam 1 mumpung toh? Jam 10. Engko awan-awan. Pripun? Jenenge treyo jalan-jalan pagi dadi ya urung ketok. Ora apa-apa urung ketok. Ndek rewang bocah. Ketok renggunuk. Lah, ketok. Ketok renggunuk. Yo, karo ngenteni kanca-kanca. Oh, minggir, Bu, minggir. Wah, sik karo nunggu sik. Oh, yo. Ditinggal di. Ra kenang kari. Yo, germes ra apa-apa. Malah golek obat. Enggak. Ketok lah iki to, ketok anggite. Ketok. Ketok lha iki to, Mas ya. Lho, halo ketok. Wis ketok lho. Niki lho ketok, halo. Halo, salam sehat. Ketok. Halo. Nggih. Niki to ketok. Halo, ketok kok. Ketok. Kari dhewe. Ora apa-apa, peteng dedet ora apa-apa. Pancen jalan pagi, sik subuh iki. Oh, seneng sekali. Pokoknya kembel iki rodok keri. Mbak Ut, ayo Mbak Ut. Ayo Mbak Ut. Halo. Wah, udan. Udan malah cari obat. Udan ngiyap kampleng, Bu. Anak ngiyap ngiyap napa mboten niku udan.
Nggak ngiyup. Jawa belo, hujan belo, jalan-jalan sehat hujan. Nekat saja apa ngiyup? Ngiyup dulu. Anak leren sek tunggak leren. Sek leren ya ben sing bablas ben. Sek enggak apa-apa. Leren sek enggak apa-apa. Sek masih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sek leren gek suasana juga hujan kok ya. Enggak tahu mlaku. Enggak apa-apa kae anu sing ning ngarep kae ora jalan santai kae jalan melayu kae. Heeh, jalan melayu. Santai-santai, Mbak. Dalane munggah bola piye? Omahe piye? Omahe sapa dene? Omahe sapa? Pak nganu biyen Pak Kusno. Dalane munggah ki ya kesel lho anggitmu piye to? Jenenge jalan santai lho lah wong-wong mlayu ya gah aku. Enak ae santai-santai ya. Mosok wong jalan santai mlayu-mlayu. Ngomong nih kereta kuwi paling Bu monggo sajake aku ya kesel ae yoan. Padha berarti jalan santai iki lho ora mlayu-mlayu. Heeh, bene kae bene iki santai-santai ae. Apa iki jenenge kayak persembahyangan Hindu kayak apa jenenge pura ya? Pura. Wes seneng bolo, tapi urung kepethuk penduduk kene sik udah babuk wonge. Halo Huk, ayo Huk melu Huk. Huk melu. Wes alian nyanggen tulis kriya iki wis ra enek tak wiwit. Ki bolo sik dalam pembangunan ke apa tinggi koperasi Desa Merah Putih ki lho. Iki lokasine neng Kemiri Gede Kulon ki. Halo Yuti. Sehat ya Mbak Yu? Heeh, ayo. Heeh. Ora tau cetha saiki. Yut. Enggak kok terus menggok ngidul bareng ngono. Bu hati-hati lunyu lho. Hati-hati. Wow. Ayo. Yo, wes aman. Dari jalan es krim. Jalane es krim Muti. Ore. Aman. Ya Allah. Alhamdulillah sampai sini bolo. Wis seneng pokoknya seneng. Di pagi belum kelihatan ya. Saiki wis rada kelihatan wis. Ya. Saiki lewat sawah-sawah kiri. Apik.
Jajali lek jalan setapak lek nyalip lewat ngendi? Lewat dhuwur. Lewat dhuwur lek nyalip. Insyaallah ada air juga. Ya, mau menuju embung. Embung lagi, tiada bosan-bosannya dengan embung gegeniti. Kemarin juga ada acara anak-anak SD kalau nggak salah, nggak tahu dari mana. Terus ini nanti ada acara campur sari kelihatannya. Juga apresiasi buat lansia yang jalan-jalan ini nanti ada undangan ke sana. Wah, seneng. Yo kok yo nganu ya, Mbak. Tengah yo anu yo gerowong yo. Fotonan aku bene anu. Nggih, Pak Di, sehat nggih, Pak Di. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah, Ini sehat kaya selalu. Jadi wae urip. Lah, alhamdulillah. Niki sapa to, Bu? Anu, Mbah Dukut. Oh, Mbak Dukut. Nggih. Nah, ini sudah mau finish ke Embung Gogoniti. Tuh. Alhamdulillah sudah sampai Embung Gogoniti ki, sampai pendopo ki. Alhamdulillah sehat-sehat semua, Bu. Alhamdulillah. Ya kesel ya. Ya tibakno kesel ya. Kesel lah kae sik keri sitok sik ning wadah ke. Alhamdulillah sehat. Sehat ge engko sik ana undangan neh ke sini lho, Bu. Wah, semangat. Sekian dulu, Bala. Assalamualaikum.